Alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ingkang dahat kinurmatan al mukarrom Bapak Kiai Pristianto SAG, ingkang kawula hormati Kepala Desa ugi perangkatipun, ingkang kawula hormati Bapak Kiai Khumeri, Bapak Kiai Haji Hasanuddin, Bapak Kiai Mas'ud Diarjo, Bapak Kiai Nur Salim, lan para kiai alim ulama ingkang boten kasebat, asma-asmanipun setunggalipun boten ngirangi raos takdim kawula. Ingkang kawula hormati panitia peringatan Hari Besar Islam, ugi dumateng sedaya para rawuh rahimakumullah. Pertami-tami monggo kita panjatakan puja lan puji syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Ingkang sampun maringi kenikmatan ugi kesehatan sehingga kita saged makempal wonten ing acara dalu menika kanthi sehat wal afiat. Salawat lan salamipun Allah mugi katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugia kita sedaya termasuk golongan umatipun ingkang nampi syafaat. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, sederenge kawula matur kathah-kathah, kawula nyuwun agunging pangapunten mbok bilih kathah klinta-klintunipun atur kawula. Kawula teng mriki minangka pranata adicara badhe maosaken adicara ingkang badhe lumampah ing dalu menika. Adicara pertama inggih menika pembukaan dilajengaken wosan ayat suci Al-Qur'an saha shalawat Nabi, dilajengaken sambutan-sambutan. Selajengipun inggih menika tawasul, inti lan penutup. Hadirin hadirat rahimakumullah, kanthi waosan basmalah sesarengan monggo kita buka adicara ing dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an saha shalawat ingkang badhe dipun asta dening Bapak Kusnandi. Dumateng panjenenganipun kawula sumonggoaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم على جبل لرأى
wasi'an mutasaddi'an min hasyiyatillahi wa tilkal amsalu nadribuha karun.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تستغي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا الله وعمل صالحا وما أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. صلوا على النبي محمد. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة سلام الله على ياسين حبيب الله. ارفع
Salatullah Salamullah Ala Taha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Rasulillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badr ya Allah irfa Salatullah Salamullah Ala Taha Rasulillah Ria Allah Irfa Salatullah Salatullah
سلام الله على ياسين حبيب الله. صلوا على النبي محمد يا ربي صل عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Acara selajengipun inggih menika prakata panitia. Dumateng Bapak Hadi Sujono kawula sumangga akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu umur dunia wa din wa ala alihi wa syobihi ajmain la hawla wa la quwata illa billahil aliyil adzim. Amma ba'du. Sagunging para pirawuh kakung miwah putri dat kinormatan langkung-langkung dumateng al-mukarom Bapak Kiai Supriyatno ingkang saking Kota Sidareja ingkang kawula takdimi sumrembah dumateng Bapak Kiai-kiai sanesipun ingkang boten kawula sebat setunggal-setunggalipun ingkang tansah kawula hormati ugi sumrembah dumateng para bapak samudanipun ingkang tansah kawula hormati ugi seteringipun kawula matur ingkang kathah. Monggo kita sesarengan angraosaken pujalan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan biqolina alhamdulillahirabbil alamin. Mboten supe shalawat wassalam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kawula lan panjenengan antu-antu safangatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin ya robbal alamin. Para bapak saha para ibu samantipun ingkang tansah kawula hormati ingkang tansah pinaringan sehat ing mriki kawula selaku panitia penyelenggara menika hari besar Isra lan Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang bertempatan wonten ing Musholah Nurul Hamid. Ing mriki kawula matur mboten kathah mbok bilih mungkin mboten kebagian Pak Kiai. Kula namung badhe matur saking panitia namung ngaturaken agunging panuwun khususipun dumateng Bapak Panitia PHBI beserta jajarannya ingkang sampun bekerja sama kangge ngawontenaken menika rutinan kaleres menika ingkang dawuhipun wonten ing Musholah Nurul Hamid. Ing mriki kawula ugi ngaturaken agunging matur nuwun saking kanca-kanca jamaah Musholah Nurul Hamid lan sekitaripun ingkang tansah mbiyantu marang kawula lan panjenengan sami kanthi kawontenan ing dalu menika. Mugi-mugi acara dalu punika saged pinaringan lancar mboten wonten alangan satunggal punapa nggih panggih. Kula matur ugi dumateng Bapak Panitia PHBI beserta jajarannya nggih mbok pilih kawula selaku panitia penyelenggara wonten ing Musholah Nurul Hamid anggenipun sesarengan makarya medamel nopo ingkang dados kebutuhan wonten ing Musholah Nurul Hamid kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang saageng-agengipun mbok pilih kawula sak kanca
angin pun medamer menikom mboten kirang pas kathah kekirangipun kawula nyuwun ngapunten sanget kalian para bapak para ibu samudayanipun khususipun warga masyarakat Bangkir kangge pakih lan ugi mbok pilih kawula selaku panitia anggenipun paring pasugatan palenggahan ingkang saak alat daripun menika namung kawontenanipun kados ngaten sakala kadare mboten mewah mboten pakibak sing penting alhamdulillah dalu punika saged makempal sesarengan kangge ngaos mangke kalian Bapak Kyai Pak Supriyatno ingkang saking Sidareja. Mugi-mugi panjenengan sami anggene rawuh wonten ing manika majelis sagedha nampi pawulangipun saking Bapak Kyai mugi-mugi ingkang sawe dipun tampi ingkang mboten nggih dipun tilar. Saking kawula mboten panjang lebar mbok pilih kawula ingkangipun matur kathah kenipun kawula nyuwun agung ing pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Summa usriya biruhi wa jasadihi yaqtutan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi wa ruhabihil qudsiyah. Amma ba'du. Para alim, para ulama, para bapak kiai sedaya mawon kita tadi milan kawula daraken wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Supriyan Pristianto saking Sidareja tansah kawula daraken lan kita cadong ngilmu ingkang barokah panjenenganipun Bapak Kiai Nur Salim, Bapak Kiai Fauzan Bahrudin, sedaya para bapak kiai ingkang rawuh mboten kawula sebut setunggal-tunggalipun, mboten ngirangi tadim kawula wonten ngarsanipun panjenengan akeh banget kiai ini sing rawuh lho. Lan kawula cadhong berkah pandonganipun. Para bapak lan ibu sedaya ingkang kawula hormati, sadèrèngipun ing mriki kawula supados tawasul sareng-sareng monggo kita panjataken syukur wonten ngarsanipun Allah subhanahu wa taala fi kaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam monggo konjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan pamukyo kegolong umatipun ingkang dipun paringi syafaat benjang wonten yaumul kiamah Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki kula matur kathah sebab sanes kula sing ditunggu pak acarane adalah inti beliau panjenenganipun Bapak Kiai Pristianto SPDI apa ya ngira ora kelalen wong anu urung pati apal. Monggo kawiwitan kita nyuwun ngarsane Gusti Allah pamugia kita sedaya sasampunipun wontenipun peringatan Rajabiyah wonten masjid wonten ing musala Nurul Hamid muga-muga diparingi berkah panjang umure diparingi berkah rezekine muga-muga duwe anak sing padha soleh solehah Allahumma amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa turiyatihi wa ahli baitihi ajma'ina sayyulillahi laumul fatihah.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wal qarubin wasiddiqin waswadai wassalihin wa likuli ashabi kulli wa ila arwahi abina adama wa umina khawa'a wa matana sala bainahuma la yawmitin say'ulillahi laumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila ruhi sadatina wa mamalina wa imatina Abu Bakar Umar Utsman wa Ali. Summa ila ruhi baqiyatis sahabati wal qurbati wa tabi'inata. Tabina lahum bisanin ila yaumitin sayyulillahi laumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila ruhi arba'atil a'immatil mujtahidin wa mughalitin fiddin wa ila ruhi ulama'ir rasidin wal qura'il mukhlisin wa imatin hadisin wal mufasirin wa sairi sadatin asufiatin muhaqqin wa ila ruhi kulli wali waliyin waliyatin wa muslimin muslimatin masyarikil arti maghribiha wa min yaminiha ila shimaliha sayyulillahi laumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila ruhi jami'il masyaikhil qadriyati wa naqsabandiyati wa jami'ali turqi khususan Sultanul Awliya Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu aziz wa Sayyidi Qasim Junaidi Baghdadi wa Sayyidi Syari Saqoti wa Sayyidi Ma'rufil Qarhi wa Sayyidi Habib bin Ghazami wa Hasan Basri Jafar Sadiqi wa Sayyidi Abi Ajitil Bustami wa Sayyidi Sulhamdani wa Sayyidi Syekh Maulana Ba'uddin Naqsabandi wa Khadrati Imami Rubani wa Usulihim wa Furungihim wa Ahli Silsilatihim wahidinanahum sayyulillahi laumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila ruhi walidina wa walidikum wa masyaikhina masyaikum wa amwatina wa amwatikum wa liman ahsana lahum haqqa alaina wa syukrul dana bitu sayyulillahi laumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila ruhi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ghiyai minhum wal amwat min masyariqil ardi maghribiha wa min yaminiha ila shimaliha sa'il baqawfin min ladun adama ila yaumil qiyamah sayyulillahi laumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barakatuh.
Syekhuna Haji Makinuddin Malik Haji Anwaruddin Haji Muwad Soleh rahmatullahi ta'ala lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wassalamu'alaikum ruhi simbah ki hamidin sekalian almarhum lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Niki sepindah manih kang sedaya keluarga kula panjenengan ingkang sampun mantuk zaman kubur, moga-moga dipun tampi ngamal saenipun sehingga dipun ngapura sedaya kesalahanipun, uga magfirah wonten kuburipun. Allahumma lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi suturin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfikun walladzina yu'minuna bima unsila ilaika wa ma unsila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa wa rahmanur rahim Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhu sinatu wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yasma'u indahu illa bi idnih ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa
wa singa kursius samawati wal ardo wa la yautu khiftuhuma wa wal aliyyul azim. Astaghfirullahal ghafurar rahim. Astaghfirullahal ghafurar rahim. Astaghfirullahal ghafurar rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyyin wa sallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyyin wa sallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyyin wa sahbihi wa barik wa sallam. Nawaitu dzikran taqruban ila Allah. Abdulu dzikri fa lam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatun haqqin alaihi namutun sallallahu aminin. Samanten saking kawula mangke dongane dong panjenenganipun Bapak Kiai. Akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.